Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal arda firasha was-samaa'a binaa'. Wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lana. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'du, engkau kula hormati para alim, para kiai, para asatid, asatidah, para sesepung, bini sepung, tokoh masyarakat. Engkau kula hormati bapak guru beserta staf dan jajaranipun, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus bapak ibu tuan rumah, kang alhamdulillah dinten sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara tasyakur haul para sepuhe sekaligus nadar ngundi pengen ngundang kula. Alhamdulillah dinten sapuniki kula lan panjenengan sami kepanggih bareng-bareng belajar tentang ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahwasane ing dalam ajaran agama Islam iku menusa kilaka sing mati anane pindah saking alam dunia mengalam kelanggengan. Jadi ketika tulak lan panjenengan sami bicara tentang kematian, ini adalah permasalahane sapa sing ulu, sapa sing kari. Karena didawakan al-mautu babun wa kullun nas dakhilu, sing aran mati iku lir kaya dene lawang kang endi kabeh menusa bakal manjing ning lawang lawang mau. Ya, jadi semua manusia dalam kehidupan dunia niki berpacu dengan waktu, balapan karo waktu. Dan ketika kula lan panjenengan sami berpacu balapan karo waktu, manusia ki beli bakal menang. Kenapa? Karena pasti ketinggalan ning waktu. Ya, jadi dalam kehidupan kula lan panjenengan sami hidup berkejar-kejaran karo waktu. Kula lan panjenengan sami sering kan nyaksikaken, ilok nyaksikaken ana wong gawe umah, umahe durung dadi, wonge mati. Neleng makanan, neleng, ya maksudnya apa? Ya inilah kehidupan kita sing usaha, kita sing temenan, ternyata begitu wayahe enak kita nelangkah, iya kan? Iya rumah tangga, iya kan? Pengantin anyar mau kaya, terus gawe umah, lagi enak-enak ya gawe umah, kari dadi nebaik leta mati, umahnya kanggo siapa? Kanggo sing orang mending mesti duwe anak. Iya mending mesti duwe anak. Iya kan durung duwe anak sedulure langka bapane langka sing nonggoni rabine. Rabine kawin maning. Dadi sing nonggoni umah ki siapa? Sing ora melu mekaya, sing ora melu apa? Apa dah termasuk uripe kula lan panjenengan sami sing tuku sawah, sing nggarap karang, segala sesuatu nih siapa wong sing wis
Langkah kita meninggalkan jabatin ki. Orang rasa babat, orang rasa tuku sawah, orang rasa tuku karang, orang rasa gawe umah jelekari nonggoni. Wong uripe ki nonggoni endeke siapa? Nonggoni endeke wong kang wis langka. Itulah ketika manusia ini berkejaran dengan waktu. Dadi je kang wis aja melang-melang aja wedi. Wedi mati mangsa burung akan terga. Cijuh kang mati mangsa burung ya iya. Loh permasalahane ana sing ulu, ana sing kari. Siapa sing gadange ulu? Aja ngitung umur. Sewidak 70 gelis mati jare siapa? Ana sekang 80. Sing nembe celetet lahiran langsung mati ana beli. Nah, nah dadi kang arane mati enggak mengenal batas, tapi kang arane kematian adalah sebuah kepastian di dalam kehidupan. Maka kula lan panjenengan sami kang uripe ya aja wedi mati tapi aja pengen mati. Ya kenapa? Karena ketika kula lan panjenengan sami wedi ning mati itu biasa. Kabeh manusa wedi ning mati, tapi ya aja kan nemenan wedine konen ka kena ngudan be kudu digebek kudu marak dokter kin itu namanya takut secara fobia. Makanya Allah Subhanahu wa taala ndadekaken rasa wedi di dalam kehidupan kula lan panjenengan samiki sebagai apa? Sebagai ujian. Jadi dawakan dening Allah wala nabluwannakum bisyai minal khauf wal jo' wa naqsim minal amwali wal anfus. Tapi apa nih akhirnya? Wabashiris sabirin. Siapa orang sabar? Alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya wala nabluwannakum jare Gusti Allah pasti kabeh manusa bakal diuji kelawan rasa wedi. Kan kaya ngapa rasa wedi ujian saking Allah Subhanahu wa taala adalah ketika ketakutanmu itu sangat berlebihan. Wedi kian, wedi kian, wedi beli mangan, ya wedi beli belanja, wedi wis segala-gala diwedeni kabeh sampai tekan mlaku ning tengah yang wengi anak laras kelayap-kelayap samberangin kah ya wedi man. Ini ketakutan yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai fobia. Jadi rasa takut harus dihilangkan? Enggak juga. Aja dihilangkan, ya aja dihilangkan kabeh. Bisa nih manusia ini dalam kehidupan ini ada persaingan. Kenapa? Karena ana rasa wedi. Wedi kalah karo batur, wedi kalah karo sedulur, wedi kalah karo negara. Sejen bisa nih Indonesia duwe angkatan bersenjata, duwe ABRI, duwe polisi. Untuk apa? Wedi bokat diserang negara kana. Jadi yang namanya rasa takut ya harus dimusnahkan. Kenapa? Karena takut itu sendiri adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka wong lah kawedi negelis mati wah. Masa aja kan stroke beli ngantel mah. Ya, jadi takut itu apa? Wedi iku adalah ya sebuah perasaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyelamatkan manusia. Jadi takut itu adalah insting to survive. Ya, untuk apa? Untuk menjaga diri kulak lan panjenengan sami. Bisa nek kulak lan panjenengan sami selamat beli ketabrak mobil karena wedi ketabrak. Sok beli wedi ketabrak, ngadang di tengah dalan. Ya. Lah iya bisa nek kulak lan panjenengan sami beli dicokot ning ula karena kita wedi ning ula, maka ngindari ulah. Jadi takut itu penting juga. Takut itu juga penting, tapi ya priwen carane kula lan panjenengan sami bisa memanage rasa takut aja kan nemenen wedine ya. Karena takut yang berlebihan itu nanti yang akan disebut dengan penyakit fobia. Fobia wedi bae. Dalam cecek bae wedi lho kek. Iya, ana wong sing fobia ning cecek, ana wong sing fobia ning ula. Tapi
tapi itu bisa di manage dengan cara apa? Dengan cara kula lan panjenengan sami belajar para kalian Gusti Allah. Yakinnya wis priwin sih ora ya bokat durung wayahe, tapi yakin Allah Subhanahu wa taala kang ngatur segalane. Bakal wis wayahe mah mlayu wa mendi begah mati mangsa burung. Ya jare bahasane wong bengen megedongana konce koncenana. Bahasa apa jakan gedongana koncenana? Iya bahasane Allah Subhanahu wa taala. Loh, ana jakang ya kanan ning kalimat walau kuntum fi burujin musyayyada, sekalipun kamu di dalam gedung dikunci bakal wayahe mati mati. Innamal mautul ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Kamu semua pada lari dengan kematian, tapi ingat kemanapun kamu lari kematian akan datang menjemputmu. Makan wis aja medhi-medhi mati wis krutuk-krutuk bae ngibadah sing sing bener wiridan sing bener tapae sing sing bener kun mau dimati panganan beli dijaga masker beli dinggo ya nang wani-wani inilah wong kene. Iya lalu ya ya kan jekang mati kan kersane Gusti Allah. Iya bagian mati kersane Gusti Allah ke penjagaan itu harus harus ada. Ya makanya aku beli kari-kari masker ke, untuk apa? Di samping untuk melindungi diri saya adalah melindungi orang lain. Bokat kita sing kenang virus nular mengwong sejen konon maksudnya mawa kayak dika wong wadon-wadon ya dinggok lah maskerku. Ya bakal sampian awan nganggo masker mah ya minimal bang dinan teka aku beli ketenger wah. Ya nah iya iya ya, walaupun kita nih kene wis mulai mulai rada kendor dalam protokol kesehatan ya tetap juga ini adalah kebutuhan kebutuhan kita. Kenapa? Karena hidup sehat itu enggak bisa sendirian. Ya, urip sehat beli bisa dhewe kan. Maksudnya dia kan ya sroga ditanggane sukerampet mah. Ah, anger lamu ke arep nyebrang mendi. Jadi hidup sehat, hidup cerdas, hidup bahagia itu enggak bisa sendirian, harus bersama sama termasuk mancing suarga ne Gusti Allah. Lamun mancing suarga dhewe kan ora hebat tuh. Menen tekang kanane gelangap dulu ngoblak ke bature. Enak indane. Ning suarga lah kasapa-sapa tilang tilang. Bisa hebat iku ketika mancing suarga ne rame rame lo makane makane Nabi Allah Adam alaihi salam sing suarga diudunakan maning mengalam dunia bari apa bari aja dewekan tekang kanaku sampai digawekaken batur ibu ibu Hawa ya sampai tekang dikawinakan ning suarga pindo Nabi Adam makawinane mung rabine siji bagian kawinane pindo kan rabine siji kita mau kawin pindo ping telu ya rabine telu. Nabi Adam mung siji, setia, ya setia banget Nabi Adam. Lah kenapa? Karena laka maning wadone mung siji. Ya. Iya, Nabi Adam setia, setia banget dia. Untuk apa turun ke alam dunia? Untuk menyebarkan kira-kira akeh turunane. Turunan siapa ning alam dunia? Bahkan ning alam dunia keturunane Nabiullah Sis alaihi salam. Jadi ya, anak-anak ning suarga, anak-anak ning alam dunia sini alam dunia Nabiullah Sis alaihi salam ki anak putune pating blegedeg ning kene ki kiyen ki sapa kin ki hasil seleksi setelah ruwet yang jagat menusa dikukut wa hasil seleksi semene ruwet deki wis dipilih bengene ki sing sapa jakan pilihane pada waktu zamane Nabiullah Nuh alaihi salam zamane Nabi Nuh kan wis ruwet menusa ki kin ngemet kin ngerampok searep-arepe dewek durung ana aturan durung ana tata cara akhirnya wes Gusti kita mepengen milih wong akhirnya dipilih ning Nabi no 80 wong dianjingna mangjero kapal sejen-sejene dileb jamane Nabi no yembu dela maning ana seleksi beli kin ki. Iya zaman Nabi Nuh kan dintokakan karo banjir. Sekian bisa jadi dintokakan karo corona, covid, penyakit, tsunami. Kinki carane Gusti Allah nyeleksi wong encang di kinki. Maka jare bahasane wong tua bengen cong hati-hati benjang ning akhir zaman bakal ketemu karo ayakan
Wadag sing wadag wadag gadange mrojol, sing lembut-lembut gadange nyangkol. Marang sekinake sing wadage, wadag apane jekang? Wonge iya wonge melembut-lembut napsune sing wadag-wadagku. Iya apa maning sing tua-tua. Ya bakal wong tua kan kaya asem, wa. Asem tua ka, Bro. Puru asem tua. Iya dimek cangkange krepek. Dimek daginge biak mungplung sumatos kan. Nah, kenapa ya? Karena kadang-kadang wong tua mah duwe kepengenan tapi tenaga wis beli blingung kuli. Makane ning kene kula lan panjenengan sami dieling elingaken yo kula lan panjenengan sami dalam menghadapi kematian enggak perlu ditakuti tapi kudu siap menghadapi kematian. Barang didawakan datang tiang sepuh kulak lan panjenengan sami bengen sangune wong mati ikut dudu beras dudu pari sangune wong mati iman Islam kang manjing ati wis duwe durung. Halo kendel temen wadikaku harap mangkat adora sangu-sanguan acan. Nah maksudnya cekang, iya dikabai wak diajak piknik meng Jakarta, meng Ragunan jendeleng kebon binatang. Begitu Sukiki arepan piknik, sore repot beli wak. Repot cegion klambine dijejer ora gawe bongkok, ndogasin. Kanggo apa? Persiapan ninggalan. Kader ke Jakarta, bulak balik sedina peragat. Iku persiapannya sewengi-wengi beli turu-turuku. Iya, iya, bareng kiwa perjalanannya ado, ayo gawa siap-siap buah. Bulan mau aku sintiku kini luian gini masih penting jil genek. Ya luian bulan mau kau lah. Iya, sing bakal esok ning masjid krokok innalillahi wa inna ilaihi. Nah berarti kini luian di kaki. Lah maksudnya, ayo wah siap-siap pak. Lah siap-siap apa aja kang? Siap-siap kula lan panjenengan sami ngadep dateng arsane Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira kula lan panjenengan sami diundang maring Allah Subhanahu wa taala sebagai nafsul mutmainnah. Diundang Gusti Allah fa ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wadukhuli fi ibadi wadukhuli jannati. Jiwa-jiwa kang adem, jiwa-jiwa kang tenang, jiwa-jiwa kang tentrem, jiwa-jiwa kang siap menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ayo mene jare Gusti Allah, ayo mene berak wa ngadepi kematianku senyum beli kaya di kaperat terot kosin ajae besedina sabungi luwi. Orang mati, mati. Wis begitu orang mati-mati, unggal dukun ditekani ke bebokat tanah susu kece. Iya, debengnya nek uang hebat, bebokat pasang susu pak. Iya, aku nek malaikat mutinang susuk-susuk baik. Lah maksudnya jangan kabe menusa gawani ajal kematiannya dewek, dewek, dewek. Kenapa? Karena di setiap manusia itu ada ijroilnya masing-masing. Wa. Mangsa ngarah kesasar, Gusti Allah. Kongkon mati ini mukambat batu mukambat baik ngebeli anak capek dewek-dewek mukambat gini sing pegawain makanan lengkap datanya kalah data BPJS kok. Iya iya lo kenapa? Karena data BPJS yang dibagi akan ngoras lo kan data daun rong ewu limalas dibagi ya rong ewu selikur ya paingan wisugi ganingan. Nah iya lagi di data anaknya durung daftar meng Taiwan begitu bangkat wayai oli umai wis dadi. Ya ya kubu maning sing salah maningan kinki. Nah iya datane sing kana wis kada luar sa tokang kene didongol dongolaken kaya masyarakat teh ora weruh data tahun kapan datane malaikat update wa. Datane ki update online terus datane lahir maning catet maning kin mati kukut maning. Ya iya panjing surupe wakile malaikat Izrail ing alam dunia kan lebih kadherga. Lebih ya iya sing nyateti wong urip karo wong lahiran kuwi ora. Lah iya wong urip, wong lahiran, wong mati siapa sing nyatet? Iya lebih.
mengenai bahkan wong mati kudu laporan supaya apa? Supaya kecatet weru jelas penduduk rasakan pira wulan kin sing mati pira wulan mau pira wulan mau swidak lu iningan kan ka harus ada pendataan ya. Kenapa? Karena memang kapasitas penduduk itu kewajibannya lebih sing lahir anak pira makanya sing gawe akta kelahiran melalui lebih so, ya, supaya aja pada rebutan rancan lo kayak kini pamong kan pada rebutan kini gawe KTP kini gawe KTP sepamong gawe KTP KB ya kongkong jebule pada tukaran saingan gawe KTP lesakane sokane supaya ada aja rebutan dipai jobe dewek-dewek kayak malaikat ka Jibril tugasnya ngupai wahyu mangsa ngerenja-renjahan yang wong mati ka. Ya iya ibu sana jatah ya. Ijroil pegawiane nyabuti nyawa awit kapan awit digawe sampai sekian wa ngaldina karena ceprat ceprut ceprat lah mantep mantep ke Mikail tugasnya bagi rezeki ayo ditekani makanya sampian aja melang beli kebagian rezeki malaikat sing bagi kiwa no makane nah ning kene kula lan panjenengan sami sasampune kula lan panjenengan sami mempersiapkan diri kanggo kematian kula lan panjenengan sami cara eling matine dipai weru ning wong tua apa anakaken acara haul acara selametan bari kelingan haul pertama haul kedua ya bahkan ning Jawa kan poping telu ya sampai tekan sewu sewu dina ning Jawa mah bari apa jakan dihauliki ya jare wong tua bengen ko ya supaya kita kelingan bahwasane kuen ku dina apes maksudnya aja sampe sampean gawe rame-rame gawe ajatan ning dina apes maksudnya dina apes membuktine bapak nira mati makanya dieling-eling lo kok kenapa anda selamatan telung dina, pitung dina, patang polo dina, satus dina, mana dasar hukumnya belajar sakane ganang aja nyala-nyala kaken dikit anak aja kan, ya anak kenapa sampai tekan dina innal maut yuftanuna fi kuburihim sab'a yom innal maut satu hune kang aran wong mati yuftanuna benjang ditakoni ning alam kubur pirang dina pitung dina takone ke iya lo nakone apa ya karena soal sing dibocorakan yang lebih ke ya kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah faman zuhzihi 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz ya kan al-ana qad sirta min tabaqati sarra ya wa annal jannata haq wa annan naru haq wa anna liqa Allah li ahli al-haqi haq wa idza ja'aka malakani fala yurghibaka wa la yurhibaka wa la yuj'izaka fa innama huma khalqun min khalqillah wa idza sa'alaka mar rabbuka wa man nabiyuka kun kan soal kinki nah ditakoni kun ku pitung dina wa jawabeku yang jakang suwe temen ya rada suwe ya konene jakang ana wong mati maning nah konene priben wah ya dikemakalakalan kun mah wong mati ne papat jadi takoni ya ditakoni kabeh wah polsek merbal wong be wong seket jadi perbal kabeh wah ditakoni iya kan nah iya pertanyaan yang polsek satu masalah saja bilang jam wah bayangin kun ku karo polsek bareng kinsing dadepi malaikat bagian lebih wis ngupai soal kau bakal ditakoni siapa pangeran Ira jawab Allah siapa Nabi Ira Nabi Muhammad apa kitab Ira kitab Quran apal sing kene ne tekang kana ilang kabeh srob makane pirang dina ditakonane jekan pitung dina wa yustahabu lil maut apa ayyut ta'ima fi sab'i layal maka banget senenge wong tua kang sampun ninggal dunia lamun sampean yang ngetok na sedekah jaman pitung dina mau makanya ning kene tahlilan awit bek mati sampai tekan pitung dina ngrewangi ningan duh kenapa karena abdul mayuh dalil mayit awale apa asodako abdul hadiah kanggo wong sing wis laka apa aja kang sedekah si jedudu dong ngadong sama bakam larat wa
Hari sugi duit bisa dekat dikit sing utamane iki. Nih ngumpul akan uang model makanan ini sodako lamun maca Quran ya maca Quran uang sepirang-pirang dan bayar uang sudah beli kiyong sedekah ya lah kasih tekanganan jadi abdolu as sodako awal-awalnya sodako kanggo siapa? Kanggo wong kang ninggal dunia sampaikah sodako kita orang yang hidup kepada orang yang mati yakin nyampe dasare dasare ayat Qur'ane ana hadise ana kadang-kadang beli tekan genah wacane akhirnya ana wong tandilan kafir bid'ah sesat beli tutuk ngajine berarti kunku mana ana sedekah dina kaping telu bisa kekal bisa langgeng sampai tekan dina kaping pitu sedekah ning dina kaping pitu bisa langgeng bisa kekal sampai tekan dina 20 sing durungane ning tanda Jawa ki 20 dinaan anane telung dina pitung dina patang polo ya bahkan ning kitab Al-Hawi lil Fatawi ini kula ngutip ning kitab Al-Hawi lil Fatawi ya pirang dina sedekah telung dina sampai tekan dina kaping pitu sedekah dina kaping pitu sampai tekan dina kaping 20 riwayat sejen ngomong akan sampai tekan dina kaping selawe sedekah ning dina kaping 20 sampai tekan dina patang puluh sedekah pada waktu matang puluh bisa kekal sampai tekan satus dina langgeng sampai tekan sewu sampai tekan satu tahun nanti satu tahun kan gue setahun maning gau anak istilah sewu dina priwin jangan ngitung sewu dina aja ngitung gue Januari Februari mangsa ketemu mah ngitungnya yang ngitungnya karo surah bala mulut carane jekang rumuse tambahana sawise rong tahun sangang bulan selawe dina tuh aku nih dia makane wah oh iya belajar rumuse enggak ya kenapa karena hitungan kanggo keselamatan kudu Januari Februari wah Januari Februari itu yang dihitung itu perputaran matahari ya matahari berada di garis lintang bahkan surah bala mulut ngitungnya kosing perputaran bulan itu bergerak pada garis bujur ku apa? Garis sing lempeng bahkan garis lintang berarti garis sing malang maka bahkan ngitungnya Januari Februari garis lintang malang ruwet pikirannya suruh ya iya bakal ngitungnya Januari kin bulan apa? Desember tanggal pira 16 aduh putek suruh tapi bakal ngitungnya surah bala mulut lah kaputak ke waya muludan ya anak duit ya muludan lah kayak ngepel bay surah nah iya Januari Februari ini putak wah ledeng kudu setor listriknya kudu setor apa maning dikane ngemet motor bang dinane teka iya bang sari ain dongol jadi hitungan ya hitungan wong tua kula lan panjenengan sami hitungan komaria ku garis kang lempeng makane bakal wong selametan wong apa bae sing ditung dudu Januari Februari surah bala mulut gin wis tekan Jumadil awal ku apa ya bagusnya kanggo gawe bangunan gawe umah gawe kubu-kubukan supaya ake wong tekane ya gawene ning Jumadil awal lu waktu nih ya kari ngitung pak dua janin balung dendam lu kenapa aja kak bakal balung dendam ku kangkone ku gawe rajeb karena balung dendam ku sifatnya alangan wana dia makanya belajar pak oh itu ilmu apa ilmu nih wong tua kulak lan panjenengan sami zaman bengen bakal surah bala mulut belum limangkat ngetan sili mulut jumat di awal jumat di akhir belum limangkat ngidol raja berowa puasa belum limangkat ngulon sawal kapit raya gong belum limangkat ngalor kenapa karena kun pasangan jati ngarange lebak kono wah ya nah pelajarannya aja nyalakakan dikit belajar sakane ini bisa ketemu waran kun mang seberaga rumah tangga melarat bayi suruh kukurannya gak lah kok bisa jekan ya mengapa tidak loh maksudnya ya setiap buah ditanam dimanapun bisa tumbuh tapi baka blining tempat kang bagus mangsa bagus kaya sing aslinya ya nandur apel cukul beli jekan yang dermayu cukul uo beli orang jamin
tapi bahkan nandur ning walak ning malang ya uwo ya nandur pelem ning dermayu cukul cukul uwe enak enak tapi tandur ning wilayah pegunungan cukul cukul uwo uwo enak beli kecut. Jadi manusia juga akan punya tempat tumbuh. Aran kuen bagusnya dodokin ning kuen, aran kuen bagusnya dadi kuen, baka aran kuen bagusnya dagangan beras, baka aran kuen bagusnya adol cangkem. Ya adol cangkem kan itu termasuk MC kita ora. Iya ya, termasuk tukang parkir kone neki. Ya adolnya cangkem bae orang gawa-gawa pripitan ke berapa pripit, berapa pripit. Nah iya ya nah jobe dewek dewek sing dadine susah beli weruning gena menusa bakal ora weruning gena uripe susah masa jakang strok ahline macul didodokaken go peki pulpen mangsa dadi ya bati puteke bae bojekin dia kan pada bae ahline go peki tulisan go peki komputer ternyata kongkon macul ya beli dadi nebale pacul yang walik bae. Jadi ini uripe kulak lan panjenengan sami susah. Kenapa? Karena ora weruning genah. Makane bahkan deleng wayang kok bisa genah ya kabeh kan wa. Gambang sebelah tengene dalang, mana menggurine kendang. Sing karepe dhewe kan kecerak kan kok. Ki yang dodok pinggir kendang, pinggir kendang, pinggir gong ya pinggir. Gong lha apa maksudnya ana menusa kaya konon. Unine enak beli ge pegene karepe dhewe dodok. Iya ini bayang kan sebuah perlambang saking Sunan kali kali jaga kan raya dalang minangka kang kuasane ora wayang minangka menusane layar kirna ya dadi langite gedebog bumine gambang kehidupan itu adalah sebuah lantunan tembang yang ada di dalam kehidupan kehidupan kita sebelah tengen arane gambang arepan perang arepan nembang yang rempeng bae mengono nus. Maksudnya kun ku lambangnya ustad lambangnya kiai wis aja kaken lewa aja melu kampanye aja melu gerada geruduk aja melu demo wurukana be masyarakat wis mun mau wis dadi kiai wis duwe tajuk wis duwe pesantren nyalon dewan ya remek tajuke beli dadiku. Lah iya ya jane kono kok kita ki gampang. Ya wis gampang ya wis ngrempeng abae. Jagat perang yang wuruki bocah, jagat pailit yang wuruki bocah. Ya kaya kula konsisten bajare ngaji-ngaji. Dundang kongkon kampanye orang mong. Ya zaman pemilihan bupati kan kula tegas bakal calon sing teka berarti kita sing beli teka. Bakal kita teka tulung calone aja. Ya kenapa ora arep melu-melu? Ya saya mengarahkan kepada masyarakat silakan pilih itu calon pemimpin anda sekian wis mulai rame wak ngulati tim sukses kurata gerutukin pengen nyalon gin pengen nyalon wis gampang mengerempeng ngabai jagate perang arep lagu Cirebon pegot arep lagu apa bae wis gampang mengerempeng bae sing nanjak mudun endak kongkon kendang wak di wisana jobe dewek dewek-dewek ya aturan ini tetap aturan Allah subhanahu wa ta'ala dalam jadi ketahui siapa jati dirimu aja ngacak-acak endeke mungkin kita dine jakat terbuat kudika kebeli wuru dodokan yang nanti sakannya keputak bae uripku. Nah iya orang yang sukses itu adalah orang yang tahu siapa jati dirinya ketika dia tahu dirinya itu adalah ayam dia tidak akan pernah belajar terbang. Kenapa? Karena seumur yang ngurip bakal besi ke ayam mangsa bisa hamabur. Iya kan? Iya iya itu mabur kan mawa ngelabak. Iya iya ayam mabur kan ngelabak. Ngelabak. Barang dikane wis karuan ayam belajar yang mabur. Iya tekan puyuh metu buntut ya gampang sama mabur-mabur. Sadar diri kita ayam kepok wis tua terlambat. Makanya pencarian jati diri kian sangat penting dalam kehidupan kehidupan kita. Makanya kulak lan panjenengan sami wong urip ning alam dunia kang benjang bakal dikenang datang anak putu kulak lan panjenengan sami adalah perilaku kulak lan panjenengan sami dalam kehidupan dan semuanya itu dicatat oleh Allah subhanahu wa ta'ala karena sing awis-awise pragat mati ki urip maning inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma
qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsainahu fi imamin mumin wa naktubu, kata Allah, aku catat misalnya catatannya kabeh sing ngawit lahir sampai tekan kukut ning endi jakan nyimpene jaman sekin wis beli butek wa memori sing sejentik bisa isine 500 GB. Lah, bakal 500 GB isine 3GB pirang tahun diputere. Bakal 3 GB mah rada gede MP4. Nah, mancing menggede maning fob. Kira-kira bening gambare. Jelas CCTV ini Allah. Semua alam ini adalah CCTV Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak ada yang pernah luput dari perhatian Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kesiksaannya sampian kan deleng dosa-dosanya sampian ini ngadepannya neraka. Wah, diputer maning kaset lagi nyolong peleme, kaset lagi ngambati galeng kan ya anak kaset kongkonok. Iya, jadi ini tersiksa betapa dosanya kita, pengkhianatan, pencurian, pembodohan, semuanya dicatat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mantep beli catatannya, tidak akan pernah berhenti. Kenapa jangan beli mandeg-mandeg? Karena jelas ningkene nenganggo fi'il mudhari' wa naktub. Al-mudhari' dalun ala tajaddud wal istimrar. Baka fi'il ngenggone fi'il mudhari'. Ibaran ning Arab ana fi'il mudhari', ana fi'il madi. Baka madi berarti pegot, wis stop nulise. Kata Allah berarti wis ditulis. Baka naktubu tercatet sampai kapan? Sampai tekan anak putune dicatet. Lho, sinti je kang. Wa asarihim, asarun ku apa? Labete, labete wong mati. Anake, putune, harta bendane, santri-santrine, murid, muride. Kecatat kabe, kecatat kabe. Lamun didike bener, berarti pahala kebenerane anak kang wong kang ninggal dunia. Lamun didike beli bener, termasuk ilmu tipu menipu eki yang ngumbrugakan dosa. Dah iya. Wa kulla syai'in ahsainahu fi imamin mubin. Kok dikumpulakan terus didelengakan ning Lauhil Mahfud. Jadi tercatat. Jadi makane kula lan panjenengan sami kang benjang manfaat kanggo ahli kubur ki dudu mesan sing bagus, dudu karangan bunga, tapi asaruhum bekas-bekase labet-labete. Siapa dia? Ya turunan. Termasuk Kanjeng Nabi ini deh, tapi walaupun Kanjeng Nabi tidak punya keturunan dari garis laki-laki, nah, Kanjeng Nabi turunannya kan sing anak wadon, ya karena mantune loro Umar karo apa Ali karo Utsman, Kanjeng Nabi Sayyidina Utsman kawinan karo anak wadonnya Kanjeng Nabi, Sayyidina Ali kawinan karo anak wadonnya Kanjeng Nabi, jadi Ali karo Utsman iku mantune Kanjeng Nabi, tapi baka Utsman memantu sugi, baka Ali memantu marat, tapi yang Nabi wa ora pilih kasih. Iya, beli kaya ning kene, baka mantu sugi ya dipuji-puji, mantu melarat diles-iles. Iya, baka Sayyidina Ali subhanallah. Iya, apa wong kerasak memola sedina kanggo sedina, bahasa Sayyidina Ali mola sedina kadang-kadang beli tutup ganggu sedinaku. Ya, Sayyidina Ali mangkat menggawe sadina-dina, ora oli apa akhirnya harapan balik putak priwin gadangnya Fatimah Hasan Husain dimpani apa, putaknya Sayyidina Ali lah, wisgah cagrowok, wedi padang pasir ora, pasir dan jinang plastik, kantongi bari Fatimah berak yang balik ngerempol. Iya, akhirnya begitu tetangga depan rumah disambut yang Fatimah, alhamdulillah ya Ali, bayangin wa Fatimah mata kasih ngendi bege nyambut ning wong lanang beli kaya dika mesti pengkeran baka wong lanang teka ku beli ka alhamdulillah kun medongol teka oli duite halo oi. Sayyidina Ali balik mau nih orang gak apa-apa mungkang gombo berak rabine, ya kadang-kadang lanang yang makonon sih buru-buru terus memampakaton grembol beli loh iya wong anak-anak. Sayyidina Ali riwin carane kira-kira wong wadon kita
bahagia. Jadi aku bisa akhirnya keruwuk pasir dan jingakan plastik dikantongi. Kan gue rembol kantong. Iya, Siti Fatimah nyambut. Oleh apa aja kang? Ya wis cebe bukan dewek. Digawa mancing mang Siti Fatimah, tempo dibuka, kandum wah. Oh, Sayyidina Ali mah. No, melarate beli pati sengsara karena duwe keramat. Sing sengsara iku wis melarat laka keramate, ya nemen dadine kisrok. Sayyidina Ali karomate salah satu karomate kan kuwi. Balik nggawa pasir dibuntel waya tekang omah dibuka dadi beras. Ya ning kana mah perlu ya kan duduk beras kan? Gandum tadi, gandum berak Siti Fatimah. Alhamdulillah anaknya kita bisa mangan. Padahal mah pasir maunya. Ya mangkat maning Sayyidina Ali mekaya. Tekang tengah dalan ana sing nakoni Ali, mendi talibul maisyah. Harap luruh pegawian kanggo mangane anak lan istri. Ya wis Ali, iki kita ki duwe onta, cep tekutangi. Pira? Wis 100 dirham bae cep. Terus ya Allah sarap didol pira, harapan didol pira. Kok bakal wis praket didol balik namene sing satu se. Sayyidina Ali mangkat dauga kleg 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 birang tindak. Beluk. Ali, al. Napa arep digawe mendi ontaku arep tekdol. Lah kabaran, apa? Kita lagi butuh onta. Pira? Yampu, sampeyane wani wis tak bayari kita 100 widak. 100 widak. Iya, ikhlas, ikhlas. Transaksi terjadi, onta dibayari 100 widak. Sayyidina Ali oli 1 widak dirham. Alhamdulillah. Lempeng Sayyidina Ali mau beli gebok-gebok gua. Lah iya barang kita madul motor sing majikane uli sing kanane uli. Lah Sayyidina Ali lempeng. Begitu payu sewid apa 1 widak berak beli Sayyidina Ali. Berak gemuyu cengar cengir marak ning mertuane Ali rupane sirah ki berak temen jare Kanjeng Nabi nek ki. Iya Jeh Rama alhamdulillah angsal rejeki. Sindi empu Jeh Rama ana wong upahi ontak ngutangi 100 dirham tekdul ning kita payu 1 widak. Kanjeng Nabi gemuyu weruh beli. Napa? Sing ngupahi ontak ning sirah kami Mikail kan. Sing bayari Jibril. Ai jekono ya iya. Jadi rezeki beli bakal ketuker. Kenapa? Malaikat ya Allah Subhanahu wa taala kang bagi. Jadi sing bagi rezeki dudu departemen keuangan wah. Iya yariku pamong desa maka hanya sebagai delegasi lembaga. Hakikate rezeki iku sing bagi Gusti. Dadi sing durung kebagian ras dok tulung aja perengat-perengut bae wah. Enderang memelas kan ning pamong dikoncogi bae kungan. Sampai tekan RT, picek-picek RT ku. Weru dah kita rendah sepocong ora duwe apa-apa. Sawah begal. Nah RT delangap drong ngepungan. Kadri yang bayarane pire dicobrak tinggal tanggak. Kadri RT bayaran telung bulan sepisan gak bakal sindubure ditokakan, bakal digencet mau beli kebayar RT kiman. Pegawaiannya nyatet tinggal waya patungan angger PRT sing mubeng-mubeng. Iya, waka waya patungan mah angger kecacet kita mau. Waka waya bagian mah bating siraku teh. Kuat-kuat apa ete, wetengnya ete, wis. Nah, ya kenapa? Maklum, karena durung sadar sing bagi rejeki Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ini sampian beli mancing ini catatan kun berarti durung rejeki ini ya wis ikhlas ora papa Gusti beli kebagian kader si ngoli karo si ngoroli ora kaca kapira kan si ngoli ya gabe beli gage balik menguma mampirnya mengalpa dikit tukukin waya takang umah mandelongkot maning kader ka. Nah iya jadi apa aja kan abdol-abdol ya kan gomayit asodako sedekah dikit ya kan kok mayit sawise sedekah al istighfaru lil mayit njaluk pangapura maring Allah Subhanahu wa taala mugi ahli kubur kula lan panjenengan sami den pangapura dosane den trima amal ibadae den tetepaken iman kelawan
Islame. Selamat saking siksa kubur tur di aku dados golongan umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi ning kono ku sodako istighbar nembe donga. Dadi awale-awale sing paling utama ni sodako. Ya lamun duwite sapirang-pirang priwe njekang cara sodako sing bagus bayarana tanah sing ning Medan-Medan ki kira-kira dikuasai oleh umat Islam yang hebat. Supaya apa? Supaya kita bisa menciptakan lingkungan yang Islami. Lamun pinggir dalan endeke wong Islam kabeh, mangsa ngarah digawe diskotik. Karena di dini didadekaken diskotik kan sing duwe Islame blipati jelas, sing penting gage oli duit. Iya dibayari wong kerasake we kubloli dumengan nyange 100 juta tempo dibayari ning Cina 120 dingekaken. Hebat jare dheweke makun. Iya kan luwi ake geluwi remek. Lho kenapa? Sampeyan dibayari 1 juta ning tangga dhewek, peleme masih oli njaluk. Benar? Lemai masih kena diedok. Tapi bakal wong sing bayari sing kanak-kanak dikutar rapet arep priwen dalan metune. Kadang-kadang manusia mikire beli atuh. Sing penting regane rada dhuwur, pertahankan itu aset kehidupan gula lan panjenengan sami. Aja sampai didol meng mana? Mana utama nek karo wong dhewek dikit. Ya kenapa? Karena engkone akhirnya bareng-bareng ngerasa kening kene gula lan panjenengan sami belajar. Jadi abdole hadiah kanggo mayit iku siji sedekah, loro istighfar, telu donga. Lah terus nah wong tua gula lan panjenengan sami merangkum kesemuanya itu supaya sodakoe anak, istighfare anak, dongane anak, maka digawe kaken tata cara kanggo mayit arane tahlilan. Jadi tahlilan ku paket komplit ya sedekah, ya donga, ya istighfar. Bukti nih yang praga tahlil kan oleh berkat berarti kunku sodako ya sing beli bangkat tahlile begitu balik gerantung ning lawang berkatnya sapa anu jising ka matang pulu alhamdulillah ya Allah muga-muga diterima amal ibadah durung mangan sing esuk. Kadang-kadang dongane wong model kaya kini gitu. Lah iya dongane sini ngarep kadang-kadang anang gelendeng nih kok sih kita tahlilan sampai poret bayi udud langka janganan laka waya dibuka tumpengnya cilik pisan ginti panggangan ayam atau panggangan manuk gini. Ya lah iya makanya ditampilkan dengan paklet lengkap apa arane tah tahlilan makane kula lan panjenengan sami ketika wong tua kula lan panjenengan sami sampun ninggal dunia wis beli bisa ditiliki ning omah. Kenang apa wis laka ning omah ditiliki meng sawah laka ning sawah anane ning ndi anane ning ndi ning kuburan. Makane ditekani kuburane wong tua kula lan panjenengan sami ya minimal seminggu sepisan kawan. Sore Juma teka, sore Juma teka. Apa aja kan? Ya wis aja ngelangil. Bisa nih apa? Bisa nih Yasin wacakakan Yasin. Duh, masa aja kan singaran Quran kan 114 surat. Kenapa sih diwaca Yasin baik? Ya kita menuruti petunjuknya Kanjeng Nabi didawakan ikra'u yasina ala mautakum wacakakan surat yasin ingatase wong matine sampian ana dasare ana hadis kita bapak sahih Ibnu Majah sok dibuka jadi ana aja kang ya ana baca yasin ya kanggo alil kubur beli bisa aja kang yasine sing cendek apa suratul fatihah karena al-fatihah tu lima kuriat. Ya Al-Fatihah diwaca kanggo apa bae? Kanggo wong mati bisa, kanggo wong lara bisa, kanggo wong karepe dhewek bisa. Ya kan ana wong lara Fatihah. Ya, misalnya Bapak Karsiman lara ilaha illa rohi Bapak Karsiman fi jasadihi Al-Fatihah. Sebu tang ngirime aku. Dika mengirim Fatihah pe medit siji. Kadang-kadang wong 20 Fatihah siji lho. Iya beli, Pak. Ya karena bakat tahlilan wa ila arwahi jami'il muslimin wal bayangin wa muslimin muslimat sing mati bisa napira pati kae siji ya ku wayang rebutane rangkingan.
lah iya. Ya tadi ya bagus ya sing rada akeh. Dadi Al-Fatihah to lima quriat lahu. Fatihah tergantung sampean pengen wacang apa. Makane Fatihah itu bisa hebat. Wong lanange menggaweane ado. Dijaga angel, jaga karo WA, jaga karo inbox. Bagin WA ne wis dianjingaken wo bisa diperiksa, bisa dicek, bisa nusuk. Bagaimana menjaga suami yang jauh? Fatihahana wong lanange supaya aja gebageb. Gajah gebage bo kira-kira lempeng kira-kira jujur kadang-kadang wong lanang kan mau nora gigire growong melakunya kewang kau wong beli kuat bahkan deleng ini saking wong kerasak be beli wani ngomong ya harus ngumbang ya mbak bati tukarane baik bu ya iya dah padahal weru kelayap mana kura mekaya ora apa sanja paling gak kunko iya arep ngomong beli wani ya akhirnya kan kesempatan anak tembangan kanka permisi ne jam 5 mangkat sing umah jare mokaya beli waru antakan tukar orang da ning warung tarik priwe ne mendigak. Nah, iya inilah kejadian kehidupan kula landa dari Al-Fatihah tu lima quriat lahu tergantung sampeyan arep ngopo bisa kanggo wong ninggal dunya wong lanang ado jaga karo Fatihah ila ruhi wong lanang kula sapa arane fi jasadihi Al-Fatihah sewu tas wong iku. Nah iya anak nakal di Fatihahi. Ya, lihat priwen carane. Ya sok bae gula tanah klambi sing sering dinggo. Apa contohnya? Contohnya kaos dalam, jaga kaos daleme. Taruh ning depan. Fatihah ila rohi sapa aran anake fi jasadihi. Pingpira aja Kang. Nah, bakal kanggo anak surat Fatihah jumlahe 7 ayat ping 7. Berarti 7 ping 7 40 sanga wacakaken. Insyaallah. Wes uruki kima ijazah sekalian kinki toh kanggo anak lah termasuk kanggo wong wadon sing rewel patehana bari aja ngelawan baik. Nah iya begitu wolan candak set Al-Fatihah terus sambur kora. Iya, mari yang buari mari ma padu ada ceplek mabur be. Nah, iya Fatihah lima quriat apa baik Fatihahku? Itu kayak salah satu kehebatan dari suratul Fatihah. Maka Fatihah wong wadonku. Ya, aja kun wadonga dewek beli ndonga kakan anak beli. Ya akhirnya begitu anaknya badeg-badeg masih bisa lakakan wong anak-anak. Ini gerayangan awake. Dewek. Ya kenapa? Karena anak butuh gula lan panjenengan sami benjang dadi catatane kita. Wa anak tubuh maqaddamu wa asa rohum. Apa yang kita lakukan wa asa rohum termasuk bekas-bekasnya kita. Siapa? Anak-anaknya kita masih kecatat kanggo kita. Kebaikan anak-anakmu adalah akan melimpah kepada diri kita tapi sebaliknya kejahatan anak-anak kehulak lan panjenengan sami arep mendi bakal beli meng bapane. Ya tapi tidak berguna doanya orang hidup untuk orang mati. Jare siapa? Ayatnya jelas layan faumalun wala banuna illa man atallaha biqal dudu lebay. Maksudnya kin ma ayat dina akhir. Maksudnya kin dina akhir durung. Durung masih ning di wong tua kita. Ning alam akhirat apa alam barzah apa alam hukum masih akeh kan alam itu durung tekan kana salah ayat masanget jadi masih ning alam kubur masih ning alam barzah masih tekan gena dongane. Makane ana salah sawijine tabiin sing penasaran bener beli donga tekan gena akhirnya takon maring Allah subhanahu wa ta'ala wiridan pengen oli jawaban kaya ngapa sih sebenernya donga iki lagi enak-enaknya wiridan sampai tekan keturun geleta begitu lagi turun ngimpi apa anak rebuong rebutan Fatihah paket lengkap. Fatihah paket liya kana ila arwahi jami'il muslimin wal muslimat kah jadi enggak luang kan bisa rebutan kinti Fatihah kinti ngantri wah kayak sembako maning iya wani jejer kok sih
Tapi di antara wong-wong sing lagi ngantri, ana sing ora rebutan. Meneng ben delengaken wong sing rebutan. Akhirnya dipareki ning ulama mau. Syekh, kenapa? Kenapa sampean beli melu rebutan paket Fatihah lengkap? Ora. Lho kenapa? Kita mau sana sing ngirimi dhewe. Siapa? Alhamdulillah kita duwe anak. Dagangan kol ning pasar. Lamun kene angka. Kena yang pojok. Enggal sore Jumat selalu ngwacakaken Yasin kanggo kita. Siapa sih arane? Lamun yang kene Kartiman arane. Aku bocah berintik blesak ireng jesira. Iya, akhirnya begitu dipai keterangan kaya konon jenggele kaget tang. Ngimpikunku masih kelingan. Wong tua ora melu rebutan paket sembako. Akhirnya digulati mang pasar. Ternyata ning pojok sortiang listrik. Sampian jarane Kartiman, iya. Bapaknya sampian mendi anu aja, saya kuis langka bapak kita mah. Sira apa sing dilakoni kanggo bapaknya real, alhamdulillah kita diwuruki bapakku Yasin, udah tinggal sore Jumat tek Yasin akon. Persis ning impen karo ning kenyataan. Nah akhirnya lawas tahunan zamane dheweke ngimpi maning. Apa maning ngimpine? Ya mau wong rebutan paket sembako maning nyerang. Iya paket Fatihah lengkap kah? Iya sing kanggo muslimina wal muslimat wal mukminina wal mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Rebutan. Ternyata wong sing mau beli melu rebutan kah? Melu ngantri. Akhirnya lagi ngantri di Jawil, wah. Napa sampean melu rebutan? Ya ampun, apa sih kin masih ngirimi kita nek wis langka? Maksudnya anak kita nek wis mati. Iya ta, Pak? Iya. Tangi maning digulati maning ngulati kabar iya ternyata bener ya udah diungkapan-ungkapan ana wa bisa aja kan kaya kono bakal sampean keparek karo Gusti Allah bisa wa kanda karo wis langka ya wong tua kula lan panjenengan sami masih sering nekani anak putu masih ngupai dalan rezeki kanggo anak putu masa aja kan iya lo siapa? Ya serupai dengan Syekh Syarif Hidayatullah masih ngupai rezeki anak putu bukti nih nggak dera-dera kembang karo intipe sugi-sugi bisa nih kembangnya laris bisa nih tasbihnya laris bisa nih rame perekonomian yang kono kenapa? Karena anak makamnya Syekh Syarif Hidayatullah serok makamnya Kardamin ake wong dagangnya jelaka ya Sunan Kudus barokah. Kenapa? Karena sekitar desa Sunan Kudus sugi-sugi. Kenapa? Karena perekonomiannya jalan. Singdi karena akeh wong ziarah pada teka dalan rezeki itu. Syekh Muhyi Pamijaan, Syekh Kuro Karawang. Wes kubur-kuburane wong hebat, beli kaya kuburane Darsiman Warkan. Aja maning wong sejen anak putune be rendongol-dongolakan sampai tokang dirubung. Ya undung-undung. Oh iya sampai tekang makamnya hilang anaknya waya jiara dalam ngablongop makamnya bapak jangan dia kalem belisin ke bocah makamnya wong tua dewek ora weruh ya jadi kadang-kadang ketika kulaklan panjenengan sami ngandak akan wong kang sing ninggal dunia kadang-kadang subhanallah wa kita sing nguripe ya laka papane kondom wongnya wis laka tapi masih bisa ngupai rejeki ning anak putu kita sih ngana malah gawe susah nih anak putu makanya gawa aja temen-temen jaluk umur sing dawa gusti wah nyusakakan anak putu wah maka umur wis pitung puluhan mangan-mangan blenak turu-turu blenak entase pating krengab untune pating seregot anak putu ngurusi gak ya ngurusi ngati menggelendeng orang anak malah kadang-kadang beladu sejaluk ngecang kekang je wong tua kita ku ya bakal arepan mati ya gage je ora la ilaha illallah ya ana wak sing ngomong mekonon iya kun mebokat gage waras ya sing waras je ora kang kita nek je pegel ngurusane ya anak medau ngurusi setahun rong tahun wis ngerasa pegel wong tua mas subhanallah ya selawe tahun masih andon mangane wong tua pegel beli wong tua wong tua ngurusi anak kaya ngapa cerbok kaya ngapa blesak ya tetep wak kuning lo gedrek ya cawuk bae serok anak wong tuane tapi cirit gelem nyewok beli karo sikil be untung wak ya
Lah iya, justru kula lan panjenengan sami njaluk Gusti Allah Gusti, ya kula maha pajare sampean bae bakal wayahi ayu. Iya, ya ayu sote sampean wis tetep kan jejeg kabeh amale. Bareng kene kan keder, kok dikit ku Gusti durung jejeg riang. Iya dadi nembong bae balik kan barang sak sanggup ku durung. Durung ape, akhire njaluk maning tambah umur. Ya akhire gawe susah ning anak putu. Oh ya iya. Nah makanya kula lan panjenengan sami aja kakin jejaluk maring Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi mulai kula lan panjenengan sami menjadi asar, menjadi tapak, menjadi labete wong tua kang bisa ngangkat harkat derajate wong wong tua. Kenapa? Karena wong mati mapa jari si murid. Dihebatakan bisa dadi hebat, diremekakan bisa dadi remek. Jari si murid pekin ki wali, disebarakan berita bisa beli dadi wali. Bisa secara pandangan wong wong urip. Kuburane wedhus bisa dadi kuburan pirang-pirang. Da yakin ngulang aku kuburane wali, kuburane wali, kuburane siapa? Yempu. Dadi bakal wong mati mah tergantung apa sing sing uripe bener. Ya sing uripe ngangkat derajate wong tua, maka wong tua kula lan panjenengan sami bakal dadi jujugane wong sejen. Tapi ketika kita kang dadi anak putune beli bisa ngangkat derajate wong tua, ya hati-hati karena wong tua kula lanjut panjenengan sami uga pada ketempelan kang kaya kaya konon kang bagus e kecatet kang blesake kecatet. Maka kula kang dadi anak putune gawe ya bagus kanggo siapa? Kanggo Allah subhanahu wa ta'ala. Catetane ya kanggo kita lan wong tua kang wis ninggal dunya. Apa maning ketika turun ke papat kan dau haul ke kloro. Ya haul ke papat karena papat ku bahasa Jawane kan catur. Bakat catur ya kon nene dadi gunem. Dadi catur gunem, catur ku papat gunem dadi omongan yang uwong. Makane bakal sampean kaki buyute wong sugi bakal turunan kepapat hati-hati bakal dadi kandane wong. Entah ning remeke entah ning nanjake. Karena bakal jare wong tua Jawa mah apa sadulur papat kalima pancer karena sing manceri kok turunan kelima. Ya iya dadi sampean ki siapa sing dampingi? Itungan be munjuk bapak, bapak tua, buyut, cangga, wareng-warenge sampean ki siapa? Berarti kuwon sing ngajeg ki. Bakal turunan ke papat ya biasanya dadi catur gunem yen catur kuturun ke papat gunem dadi kandane wong iya ya kaya kaya kin ki ilmune wong tua pengen kun ko ya iya sakane gawa ya wah ya wong kerasa kan asline kan turunane wong sugi merwalat dunya sugi e pitung turunan mung kenang apa dadi melarat berarti turunan ke wolu ke sanga. Nah iya, jadi catur upapat. Kenapa kelengkapan kehidupan itu patang perkara? Ning Islami ya pada par patang perkara apa? Ya syariat, ya torikot, ya hakikat, ya mak makrifat. Menusa bisa nebeli kesasar ya gopekana sing papat. Apa lor kidul wetan kulon? Kehidupan kita ditopang oleh empat apa? Ya kehidupan dalam diri manusia itu ada unsur tanah, ada unsur air, ada unsur api dan unsur air, papat, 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 itulah kelengkapan kehidupan manusia. Makanya bakal jejak papat bakal dadi gunem. Gunem ku apa? Kandane nguwong. Baik ning kebagusane atau ning keblesakane. Ya awas turun ke papat. Ya kalau nenek nanjak maning nurun kelima. Iku jare wong tua bengen kunku. Loh itu kan ya isok bae dibaca kenyataan. Titenana. Ya karena apa? Karena wong Jawa mah ilmune ku dudu ilmu kitab tapi ilmu titen. Sawise dititeni dicatet aran kuwen nasibe mekonon. Sing lahir dina kuwen gadange mekenen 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 mekenen. Bakat tanggal kuwen penyakite mekenen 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 mekenen. Ilang dina kuwen ditung. Ya kan ana hitungane. Napa? Tik bernik trondol jago. Bakat tik berarti maling anyaran ginke. Nah, lura catet kun ora. Dia dalang tanggale, tanggal pira, bakal lebah, trondol, tegel berarti kuis, hilang, mangsa balik ke maning, bakal tik, bisa balik maning, bisa ketemu. Ya, nah itu mana, wah, ngunku, ngoh, ditung tanggale, hilang, dinapa, wah, bakal maling, dinakun, berarti melayune mono, bakal dinakun, melayune mono, kecandak mangsa burung, wah, ngunen, ya, nah itu mana, wah.
Oh, termasuk wong tua kula lan panjenengan subhanallah, dudu wong sembarangan wae. Ora sembarangan wong tua kita kok sampai tekang playune maling motor anane ning endi. Tapi ya bakal wis ilang ya wis lah, angel wae. Ketemu maning berarti putak deh urusan karo polisi ini aku. Ya iya, dadi je Kang mangkane kula lan panjenengan sami belajar keilmuanku kabeh ya di pelajari Qur'ane, dipelajari hadise, dipelajari di ilmune wong tua, dipelajari sekalipun ilmune wong tua ki memang dudu Qur'an, dudu hadis, tapi nyatane penitis. Penitis. Da iya tek diteni, sira ketemu karo bocah kuwenku, kawinane ning wulan kuwen kene ning nyangga utang. Ya dudu siapa-siapa sedulur dhewek wae. Hidikane maning kang kita wong rumah tangga, kita ne pegawai negeri, kane pegawai negeri, nyangga utange sing di sok bae tonton. Ya begitu tok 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 rumah tangga gawe umah. Duit kurang yang met bank nyata duwe utang. Ya iya. Apa ya biasane. Iya, jadi bakal ya ada kejadian-kejadian tertentu yang bisa dibaca. Ya berarti kun mului kersane Gusti Allah. Ora. Karena Gusti Allah menjadikan segala sesuatu itu dengan hukum sebab akibat. Ya kan pelem biasanya uwah setahun sepisan. Bisa pindo telu. Buktinya sekian. Bisa ke pelem nyiling singit. Kenapa? Karena dua ilmu nih. Jangan kamu katakan ngului kersane Gusti Allah. Kalau sudah punya ilmunya kamu akan tahu. Ya dipain dog bebek. 500 mang seburuan di lanang di wadon. Tapi bakal sing tukang netesaken weruh ilmune dipilih ya wadon kabeh paling meleset 5-6 ngului kersane Gusti Allah ya ora karena dia punya ilmu. Makane bakal ilmu durung pat tekan genah aja kaken komentar ke jempol wis jempol wis mun mau komentar ngalor ngidul mending oleh tulisan dewek pemikiran dia copy paste iloke. Ih, mengomentari ini dalilnya ini diwaca mah beli dah dewek. Kopi be blarat, celak dikomenaken kah? Wong sejen kongkon waca dewek mah ora gelem waca. Akhirnya kan dalile akeh sing korup. Ya terus ya dalile ya kun-kun bae, kulubit atin dolala wa kulu dolalatin finnal. Arab dalil apa bae? Ya kadang-kadang kita mikirnya kan dalil ki dalil takon Inggris kin ki. Ya ya mentibai mancing ke konon markabanan bid'ah dalilnya kulu bid'atin dolala talilan bid'ah dalilnya kulu bid'atin dolala kulut bid'ah dalilnya kulu bid'atin yakin ki dalil tak kunci Inggris mancing menti-menti oraki ya masing-masing ana pasangannya dewek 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 yang kunci apa baga bakal duduk trep-trep masing rusak ya ki duduk kunci ini bau deh sing rusak. Dol masyarakat dipaksa dengan situasi dan kondisi berarti ibarat kunci kunci 14 kita ne baude baud telulas akhirnya kan diganjel ke robeng dipaksa krutuk ya ya dipaksa krutuk apa yang terjadi ya baude dol ini yang terjadi di dalam kehidupan maka acara haul puniki ngelingakan kulak lan panjenengan sami datang tiang sepuh kulak lan panjenengan sami khususnya ngelingakan awake kulak lan panjenengan sami kapan bukapan kita gadange nyusul makane begitu mancing ning pekuburan ning makome wong tua kulak lan panjenengan sami sadurunge mancing apa kongkon uluk salam assalamualaikum ya ahlal kubur antum sabiqon wa nahnu insyaallah lahikun ya assalamualaikum ya ahlal kubur mugia keselamatan kanggo sampian kabeh sing wis dikubur antum sabiqon sampian sing ulu wa nahnu dan kita insyaallah lahikun gadangin nyusul nyusul mendi nyusul ziarah atau nyusul dikubur gitu. Ya sering ngomong kayak konon tapi beli wedi-wedi ketika yang kita gadangin nyusul monoku ya masih karena PDW ya uang-uang wis pada wiridan tasbihnya oli sewu oli rongewu oli rongatus hari dikak masih bahasin nomor sing metu pira gebak gebok gebak gebok puter mana puter mene enggak lu wong tangi turu ditakoni ngimpi apa sih raku
Duwe nomor bagus beli. Motor tabrakan beli ditulungi wong sing dideleng pleke dikit nomor pira. Ya masya Allah. Jadi ayo dangdan awak kula lan panjenengan sami siapakan benjang bakal ngadep maring Allah Subhanahu wa taala. Nalikane kula lan panjenengan sami eling sadar anut datang dalane Allah Subhanahu wa taala. Mugia kula lan panjenengan sami diparingi dalan padang, ketentraman, kenyamanan nuju keselamatan dunia sampai tekan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kurang langkungnya semanten saking gula nyuwun agung ini pun pangapunten, pilih wonten kelepatan natanapi kekurangan saking ungkapan gula awit awal sampai tekang akhir. Monggo gula lan panjenengan sami sarang-sarang nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhin ya wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلى حضرة جميع صحابة رسول الله أجمعين والأرواح جميعا. وإلى حضرة جميع أولياء الله تعالى من مشارق الأرض إلى مغاربها في بر وبحر. حضرة سلطان الأولياء الجاوي الشيخ شريف هداية الله كان جميع سلطان الله. Syekh Abdul Qadir Al Jilani radhiyallahu anling darma walhamdulillah. Ya makbarak rasak syaulillahi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. ولا روح المقبرة المكتوب يا شاول الله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين حمد النعيمين حمد يوافي نعمه كافي مزيدا يا ربنا ولك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظم سلطانك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نور قلوبنا بنور القرآن كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك أبدا أبدا. واغفر لنا وإن الذين سبقونا إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم وعف عنهم واجعل الجنة مأواهم. فيا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر وببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سمانتن مون saking gula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten billahil hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.